Serangannya di nego. Pak Eko seneng laku ya. Wah, wong do mangan wak wedhus kabeh. Wedhus turah-turah. Lah wong ge wedhus-wedhus. Didelokne aku. Klotone sak sendoke munggah, klotone munggah. Ya ora, ora. Yo, wedhus kamu yo nangkut. Wah, bosi imbu, cacet-cacet ngomongnya awak era penak. Rekam orang lu? Rekam kok kerja. Kayak anak kamu kan ibu ngera ngeri, kalau yang nyawang Majikom, Majikom. Ini Majikom. Kayak itu Majikom ya, blodot. Kang ojo nyuwara, meneng wae, Kang. Meneng dinikmati lho, Kang.